Cik dileki nek ra ono barang. Ana ta? Oh, kelong siji. Kelong siji piye? Pak isine loro. Ra iso, wong siji ya siji kowe iki ora. Sinden ki ora sok ngulik kaya ngono. Oh, dalange ya ora sok ngulik ngono. Tambahan meneh. Lah kuwi ra ono jenenge mesti dimplep. Kula Dian Carolina saking Lopait Tuntang badhe nitip ucapan ulang tahun ke-18 tahun kagem adik ingkang asmanipun Aditya Nur Alim kalih nyuwun lagu Lali Janjine kalih Gembira Luka ing nyekar Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Solikin iki ora mangkat, masuk angin. Heeh. Wassalamualaikum nggih matur nuwun. Ada Mbak Tatin toh? Oh, ada nyo, udut nyo. Nyo golek mulai bojomu kono nyo. Lah apa lho? Ming udut kok ya dijaluk lho. Udut ya jolke dhuwit ya iso. Lah sinden dermis. Mulane kowe iki nek kancane wiyaga entuk dum-duman udut kok ya njaluk. Kowe tak jolke dit to? Lah nggih no, wong kula ra udut to. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Sik ora gudang garam ngono. Mboten. Oh ya wis dijolke dit ra apa-apa. Iya. Jolke beras ya lumayan. Heeh. Ora masalah. Yo, Gubuk Asmara. Kae ndang. Gubuk Asmara? Heeh. Isi ana siji neh engko. Apa jenenge? Liwung. Liwung. Terus iki siji neh nyuwun lagu duet Lali Janjine. Ya. Dewi wae engko. Telu kowe. Wis, dit 50 rokok sewadah jebret cangkemmu nganti. Endi duwite 50 pundi? Lah kuwi maneh jero ki mau. Duwe amplop. Sing niku ta? Heeh. Dhewe-dhewe no. Ayo wis sah kok. Iya. Ya beda iki Gubuk Asmara beda. Iki cendol dawete isih nang kene. Ya, iki ming 50 iki. Ora ya. Oh 100. Mas malah konangan. Ora dijoli lho. Ora nyok-nyok gawane san. Ngertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matane. Iya, wis PN kabeh ora ngukup ora apa-apa aku. Iya. Gubuk Asmara. Nggih. Yo, ceket-ceket. Nyingkar, yo. Piye nying? Nyingkar nyingkur. Nyingkar. Nyingkur. Biyen sindene bapakku ya sok ngono kuwi njaluk idit ngono kuwi umur 50 semper. Sindene sinten? Bapakku mbiyen. Kula ora nyendeni bapake jenengan. Lah kuwi arep nyindeni apa piye kono ning swarga kono. Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo. Koyo cangkemmu elek to. Akhirnya diwalek genti ra gelem. Ora gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Nek aku nyambut gawe kowe arep melu sapa ya? Mbok iki nek dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Sirahe gedenge Raja Mak kok isine banyu. Nek mlaku ning teng Kropiak. Sing teng Kropiak iki apa ndi? Lah jenengan krungune piye? Ya mau munggah undak-undakan ning ngendi? Kron mau kok tak rungokke krupuk ya aku. Aku ning burine Tatin ki mak krupuk apa ya iki aku. Arep tak takokke ya ora wani aku. Iya. Mau iki liyane do lagi adus dadine du kula. Oh du kowe to ya aku krungu-krungonen kok arep tak genahke meneh ning panggung kene wani genahke aku. Mau kok ora genahke sisan. Gah nesu kowe. Aku ki semelange nek ming tok kandhane ora apa-apa nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Pak sing teng Rupiah kok malah aku waduh. Wah bingung. Wegah apa? Ya gelem. Neno lingsem yen ke mutan sindenmu do isih brigas-brigas ki po
kekuatannya luar biasa yo Pak. Meh saben bengi lho. Iki do adus. Oh. Iki kanu jenenge apa? Sahasiane iki ora adus. Nek nganti digebyur awake, wo mbliyuyut tenan. Ya. Mula do ora adus. Ya termasuk dalange iki ya ora adus. Takoni nek aku wong lanang ora masalah, ora adus. Oh, mlane mau slentang-slentingi jenengan to. Mbok keleke iki dambu dhewe. Nek ngono aku ya wangi kan pakai parfum. Ayo meng adus parfum kuwi wong nyatane mau cedak Indomaret terus do golek parfum. Lu parfum murah wae 3.000-an wae. Aku krungu sing penting iso nggo wangi-wangi. Mbah, ya ora apa-apa, Mak. Jenengan ora nganggo parfum to? Ah ora, aku wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti sentang-senting anggere sinden liwat ambune breng. Minyak wangi no. Iya, minyak wangi ngarep mburine. Wah, lenga jlantah. Ngono ya diambus wae kok le. Sing ngambus apa? Lah jenengan ki kok arti nek lenga jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin. Lah ya wong-wong liwat kok ora entuk ambegan apa piye karepe? Ya nek mambu ya aja diambu. Lah aku ora ngambu, mbok saiki ana piyai liwat ngarepmu breng ngono mesti mambu apane mesti ngau parfum mesti mambu ra niat ngono ora. Lah ya jenengan ngerti mambu ya nang burine terus. Aku mung ngrungokke siting krupyuk kuwi mau kok. Kene ya mambu ya karem. Ora? Ora. Lelampahan kang uri tresno tulus. Tulus ki bojone. Oh, jenenge sing lanang Tulus. Heeh. Lagi nek nang omah tatine celuk-celukane Bulus. Oh. Kak Bulus ta? Lah bojomu nek diterus Pak Lus, ngono nek mbokne ya Bulus. Iya. Bulus semono ki bathoke sepiro lho. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke ya mengkurep. Ah iya. Biar tak bahas ora? Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Lho. Lah ya kowe duwe ora? Wong aku upama bulus. Aku duwe bulus kok. Lah kowe bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah nek Tulus ki nek diundang Pak lho apa? Pak Lus. Nek Bul piye? Nek Bu? Bul. Ha iya. Nek kan rasa tekan nek bathok barang. Wong aku mung nggenahke tanggamu kae kok lho. Madosi sinten Pak Seno? Anu Bulus napa? Bulus sinten aku ne? Bu Tulus. Oh disingkat Bulus. Iya. Lah nika pun metu nika lho. Grubyo. Iya. Metu saka bathoke ndase siki ini. Nang ra cedhaki mendelok meneh. Aku ora ndendas kok. Ayo. Iya Bulus. Mula bojomu kon ganti jenenge aja Tulus, kok ndak telah Bulus. Kepiyen jenenge kuwi? Ayo kon ganti dibancaki neh ora. Bancaki areng ngragati apa piye? Bulus. Bulus budek. Ha iya. Ya ora. Bulus budek kok. Iya. Kowe iso ngarani Tatin budek. Kuwi tau jagongan karo aku. Wong loro to udan-udan. Ya ning omahku, tenguk-tenguk kuwi ana gledhek Pak. Duwer ngono aku jingkati Tatin ngene. Bledhek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Ming mak pletik ngono iki. Iya. Aku cah iki budek berarti. Ya ora lah, pas kuwi pas nganggo headset. Apa? Ya lho, sik ngrungokke musik apa jenenge? Meler apa kupingmu? Ya ora kok. Kok disumpeli? Ngrungokke musiknya nganggo apa jenenge? Wong jagongan kok ngrungokke musik iki. Alasan kok ora ketemu nalar. Lho, kan kula kan lagi teko jenengan ngejak omongan aku enggak peduli. Oh, iya. Gitu lho ceritanya. Wis tok diakoni wae ora apa-apa. Ya terus ke? Ya. Apa tekan ndi? Hah? Tekan ndi? Tekan ngendi kene iki mau? Ya. Tuntang. Oh ya wis berarti rampung gawane iki. Dereng. Ayo terus ke. Ora. Napa? Wong iki dipancing digo mbuktekke budheke ora percaya. Panjenengan
ya ora jelas lho. Ayo diteruske tembange. Oh, ora nek jelas ngenten niku kula ya krungu. Ha dilebokke nang nggon gamelan. Apane? Gamelan suaramu ki lho dibarengi gamelan. Oh nggih, mengke dereng rampung. Mau kepenak dirasake. Nah. Krungu ora ana supaya kepenak dirasake. Kono ora krungu padahal nganggo tos hitam lho. Apa? Sound system. Tosit, Sound system. Nggon aku jenenge tos hitam. Sound system sak karepmu. Aku ki ra budek nek jenengan le omong jelas. Jelas aku ya jelas kok. Ngene ora jelas nganggo tos hitam kok ora jelas. Sound system. Ya ngene iki. Hei. Oh demit ki. Lah piye ta? Dalang kok ngono ku padake aku kewan ngono. Iya. Ya, diteruske. Nggih. Esuk aku podang kuning. Niki dereng rampung. Ya teruske. Napa, Pak? Wis to, ngakonono wae men piyai semene iki do ngerti kabeh. Iya. Ngerti napa? Nek kowe iki suda rungon. Ya ngoben do menilai. Atin. Kula Mau teko jam pira? teng mriki Heeh. 7:30. Jujuk ngendi? Mriko niku ngarepan. Daleme sapa? Mboten ngerti. Daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Mau rombongan tekan kene jam pira? 7:30. Mau esuk kok. Esuk jam 10. Jam 10 terus nendi? Terus ten mriko nika. Mriko nika ngendi? Ten ngendi to jenenge? Gues sos. Waduh. Wis hos. Ya wis ngono wae aku mung ngetes karo kupingmu. Oh. Mboten budek ta? Ora. Oh, jan. Aku kok sini. Ah. Ada budek lah. Lah sing mau jelas lho. Lah ya iki mau ya jelas Tatin. Kula. Kowe mau rene jam pira? 7:30. Wis maem burung. Pun. Karo kancane ora. Nggih. Wis nganggo durung. Wis ngapa? Wis munggah panggung urung. Lah niki pun metegek nang ngene kok. Apa? Metegek. Ngadeg. Metegek. Iya, bahasane iki ndesit banget metegek. Jenenge nek ana ya aku isa no. Ayo coba. Tak tes genti. Oke. Pak Seno. Piye? Iki mriki jam pinten? 7:30. Pun dahar. Wis. Kalih sinten? Kanca-kanca. Heeh. Neng omahe Pak Lurah kono. Lah. Nganggo bakso apa ya mau nek ra kleruno? Heeh. Ana ngene lah. Ayo entek loro aku lumayan. Berarti kupingnya napa lancang? Kok kuping lancang Lah iki? mulai ngomong wira dong kok jawab dong. Lah aku wong saking pintere kok. Jenenge uri aku dhewe radong kok kono iso jawab. Apa soal kowe budek kok dadi radong. Iya. Yo teruske. Nggih. Terus, Pak, ora diganggu to. Kowe iki nek ora diganggu njaluk diganggu kok. Nek ora kowe iki nek ora diganggu terus aku kok didiemkan saja. Kok ora rampung-rampung lho iki. Ya ben manane ra, tak gawe ra rampung. Arep rampunge tak ndege kok. Pawi. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan. Ya. Cah wedok digenehke gubuk kok gelem. Cinta. Ayo kowe kuwi tembangi gubuk asmara, mongko tanpa bantal, tanpa kloso wis bayangno. Ming dikelekarke ngono kok seneng ora. Sapa to kuwi? Apa ora gatelan gegere ya nek ya. Iya wis ben gubuk. Ming lagu kok titik kula ya. Enone yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak leret. Kaya jaga gubuk warna aku.
Awake iki nggo obah tin men rada suda bobote ora. Lah jenengan ki ora ya aku obah. Ora mak ya aku karang madhep rene kok ya. Ya mulai madhep rene. Bah. Kan ngerti le obah. Oh jelas. Piye ta? Meng ngono wae meng tiba-tiba kok. Ya manding aku mbane siapa ki mau? Sapa? Si Andung mau. Andung kan awake wis kuru. Lah terus? Sinden ki ora gedhe-gedhe ngono kuwi lho. Iya. Nek gedhe ngapa? Apa panggunge sing ra kuat. Kuat yo. Ya dobahke pokoke dobah. Catatan sakjroning ati. obah, iya. Umune obah urung karo matane arep coplok. Obah urung pendonong. Iya. Salahe wong obah omne ra obah. Ra ketara ya. Ya alon-alon sik. Iki apa ya ta iki? Apa sih? Kaya ngono kok bojone kono ora kuru iki saka ngendi? Iya, getak sapa-sapa digetaki. Ya. Yuk. Catatan sajroning ati datang untuk saya menaati aku kowe tadikan Sing ngendange nganti jeleh ngendange kowe. Makane alon terus diseseke mergo ora sing ngendang sapa jenenge? Mas Denko. Mas Denko, wis jeleh ro aku apa?
Orang kan dadak dibanterke ngapa? Lah ya wis arep rampung kok ora mbanterke. Apa nek arep rampung banter? Wah, tonjo kuwi. Iya. Wong penak alon-alon mau lho. Nah ya wis ben wong senengane dhewe-dhewe. Den kuwi senengane nek rampung di neng nong. Ya, mareme dhewe-dhewe kok. Heeh. Bali yo, engko ngadompak ayo. Jangan sekate-hati sama nyokap gue. Ini nyang Peju ini. Oh, itu nyokapnya loh? Iya, nyokap gue. Wow, kok kayak bebek kayak gitu. Iya. Medun. Kabare, Mak? Medun. Apik-apik, no, piye? Medun. Medun ngendi? Medun kok ono. Tak kira medun panggung. Hah? Oh lah. Momone piye? Gusti Allah ngehi awake dhewe kok dedeg kok mung semene ya, Mak. Wis ora apa-apa disyukuri. Ora apa-apa. Heeh, sing nrimo. Nrimo. Ikhlas. Aku dinyak terus nrimo. Iki anu abot. Apane? Mikir apa? Mbok dibecake. Mikir abot ayo. Suara wis tuwa iki tipis suarane. Hah? Ya pek ya nduk. Sapa ta jenenge? Compe. Oh, compe. Ora nganggo ka. Ora nganggo. Ya wong papek-papek. Dian. Ya, compe kok. Kok jero nyeluk compe ya pek ya. Saidan ora. Ayo Liwong. Heeh, Liwong. Apa iso, Mak? Nyanyi Liwong apa iso? Lho makmu ki. Wah, Liwong ki sembian sing gawe tenar lagu Liwong ki sapa? Penyanyi asline sapa? Sapa, Pak? Aku ora ngerti. Aku ki takon kowe aja. Sapa? Sadurunge kuwi Prastiwi wis njebloke dunia pendangdutan. Lah. Ora mantra-mantra ya, Pak. Kowe ngerti, mbokmu Prastiwi ki mbiyen nom-nomane pura wisata Jogja kae nek ora ana Prastiwi ora kebak penonton. Gembira loka ta? Lho kok gembira loka? Anggepe dheke munyok ya. Ya. Wis dong. Wis. Ya. Nendi? Ya ampun. Ya maju. Aja tiba lho yo. Ya maju. Aja ndak keglundung loro. Oh iya. Glundung ra. Monggo kanca-kanca. Nendi? Nang ngebom. Iyalah maune yo piye? Piye to kok mau gemremeng iki niat ora kowe? Tak andane to, makmu ki mbiyen laire ki nyiji-nyiji. Oh to, dadi ceprot ki sikil sik. Iyalah. Mboten bareng sawakan to, Pak. Ora glundung ngono sirah sik. Bar kuwi glubak ngono weteng, kletik-kletik ngono tangan loro. Terus mbokne iki piye Lenata? Terus digathukke terus mung dadi semono kuwi. Iya ya. Ayo, dadi mangga. Joget ya. Iya no. Gak kayak detotok-detotok to iki. Ora. Ora usah gawe odo-odo kowe iki. Ora ngene nesi. Anyar anak antil isan. Iki atos iki nek iki. Wong anyar arep gleleng kok. Gleleng piye? Ora apa-apa wong dedeke padha kok ya. Ya mangga.
Pratiwi Semaput sing tanggung jawab sapa? Umur 50 di ngonokke kuwi ora. Piye, kowe kalah karo mbokmu? Kalah aku, beh. Ndak umum tenan. Nek nggon polah menang aku. Ngomongi. Kowe aja wedi, kowe pancen sipate ngono kuwi. Iya, ning kuwi nek sejujurnya anu Pak, saya to. Oh, apik ya dua liliput. Heeh, pokoke esuk dijenengi pen penonton streaming do ngerti ya kuwi Duoli. Nek nyuwun lagu Liwong sing nyanyi Duoli berarti Prastiwi Rocompe. Iya. Duoli. Line apa li? Oh iya. Line? Liliput. Oh. Masuk, Mbak. Kok nyanyi rame ngobo. Obo-obo. Bayar. Ya, nanti. Peh wong anyar Sabtu. Lah ngono ra iso dadak anu lho. Dadak teko aku to. Ngono nyentak-nyentak. Malah nyeneni wong tuwa. Apa? Ra iso to. Lah ngono e kemayune Ram. Ra nyebut wis tuwa barang. Rasa tok kandhane kowe nengke wae nek takon. Apa nengke wae aja. Kampung aku ndak ero. Oh, dene wong edan. Ya. Sabtu Kuwi sampean salah jane nek nyawer duit, Mas. Kok popok. Kok mung 50. Nggih, nuwun nggih. Neh lho. Ya neh kene. Neh. Njaluk. Teni sik, Mak. Ya. Kene tanteni. Ya. Awas nek ngapusi. Nah, hati-hati lho. Ya ngatos-atos lho Mas dikek-kek paringke tenan lho. Wingi dek-dek emben 5 dina kepungkur teng Yojo arep ana wong nyawer asdida diklethak karo Prastiwi. Sepriki dereng mari. Matane ilang siji. Mangga ya. Barongan ora galak, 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 barongan ora galak. Sik, kowe kok dadi gerongane barongan ora galak iki piye? Oh, barongan ki medeni kok barongan ora galak. Ha ya ora galak, oh, barongane mung bathuk tok. Ya aku to padake barongan to, Pek. Alah ngene nesu mak. Ngene nesu. Wis dijaluk urung yo? Urung jaluk lali lho. Wah, gawat. Nek dielingke terus kowe iso ndeng. Duit arti lali-lali. Ya. Alhamdulillah ya, Mak ya. Heeh, saged tuku sotek ya, Mak. Wis pokoke aku entuk sinden sing cangkeme rusak. Wis padha-padha cendheke. Sisine lagu
Sisine serang ngenggut jare. Nganggo. Ayo tangan. Lah tak jak sesuk. Nah, aku ora oleh omong kan. Enggak. Kowe ngawur nek omong. Kowe iki ora nganggo sensor barang. Ya mangga. Ya. Sabda matur sembah nuwun. Nuwun nggih, Pak. Besok melih. Lho. Sesuk melih piye? Dalange ora ta iki? Apa? Kowe ora? Nyo, jan do kaleman do basa Indonesia. Mindo ya. Ya. Mindo. Mindo ki apa? Basa Indonesia kok mindo? Nyo. 2 kali lho maksudnya. 2 kali. Oh, tatin matane wis melorok ya wis. Lho, kono loro lho, Mbak. Ha iya, ora kena meri kok. Aku ming pira iki? Ming 3. Berarti akeh kowe. Hah? Akeh kowe kok Oh, ya. akeh aku. Ya sorry, Bro. Ya ora apa-apa. Iki ana 3 amplop kok. Ya, iki sing urung-urung diaturi. Ngono ya. Heeh. Sing ana 3 amplop uler kambang, utut manggung, ya. Karo apa jenenge iki? Dadi ati. Oh iya, engko diaturake karo iki Mbak Tatin duet kali Mbak Mas Solikin yang Mas Solikin ora mlebu. Ya, ora melu. Engko Tatin dhewe. Ya, ana ing ditik. Rokok udang garam mau? Oh. Tanggung jawab. Iya. Nggawa rokok e. Heeh. Monggo. Nggih. Bajing loncat diaturake. Dibawani, Mbah. Mbah. Mbak. Oh, iki ayu ya rada semper kupinge iki. Krunguku Mbah ya, Pak. Mbak. Iya. Gunung Galunggung Kapungku Gunung Sumedang ketunjang Telaga Sekawayana Nenone Rembecik di tengah gua Tunungna ulah pundung tu disungkurulan sungkan tadi teyang Harim ngancik di negara hati Sunda. ya monggo diaturke bajing loncat yo monggo Mas.
suwa ya bahasamu lho. Lah, Cumpe. oh cempe. Heeh. Lah mau margane apa? Marga Satma. Heeh. Rasa tok rembug kowe nek rembug lambemu terkadung dosa. Ha iya. Ngomong rak nyemelangi ora. Lali janjine yo diaturake. Langsung. Bawani. Dina Minggu. Dibawani kok malah nembang Gembira Loka. Lho, iki ya dibawang. Dina Minggu, ayo Mas, Gembira Loka. Udu kuwi dina Minggu kang tak antuk dinamune. Ngono kok. Gembira Loka dengkulmu, ora ngerti gendhinge kok ora. Dina Minggu. Metu dhewe. Heh? Metu dhewe. Heeh, aku ya mangkel ya. Lah apa mangkel? Metu dhewe iki malah. Ora tak gawe lho iki. Nah, ya aku ya sok ora tak gawe. Kepiye ta iki? Marai nyebai bagi. Ah iya. Aku ya sok sebah ngono. Baleni ya. Heeh. Dina Minggu Kang kang tak anti. Ya asline nek dikapak-kapakno nek ngantuk banget ki nek kon nyuwara sosok suarane sok ketrikel ngono kuwi. Meng gumantung konsentrasi apa ora? Heeh. Niku iki konsentrasi ning mbuh gulune ngerti-ngerti Mak. Grul ngono lho. Anta kaya metu angine dhewe ka ta? Nggih kaya glegek kaya orang. Aku mangan wae. Nggih ben ra ngantuk. Hah? Ben ra ngantuk. Ben ra ngantuk ki sing ngantuk ki mata kok sing didedeli cangkem. Lho, maksude cangkeme berkegiatan lho men mamah men matane iki melek. Ora iso ditampa nalar. Nek mantuk ya mata sing dipertahankan mata ora kok cangkeme disani terus men kene melek. Terus matane jejeli ngono. Ha iya. Kayak bakso apa-apa. Heeh. Tenek kaya apa? Mung ora ngerti teknik kok, Ding. Lah napa teknike napa ben ra ngantuk? Mripatmu cacahe pira? Kalih. Nek turu siji-siji. Oh. Siji piye? Lah ya merem siji 2 jam. Ngono wis kuwi sing siji melek sing siji merem 2 jam ora mari. Mripat ki nek merem kabeh ora merem siji. Turu kok mboko nyiji ki cara ngendi ora. Ha ki teknik anyar. Heeh. Teknike Bagong. Bagong piye? Ngawur. Ya ora ngawur kae Bagong iki dicintai banyak orang ya. Karena pengawurannya ya. Justru itu karena vokal. Heeh. Bagong itu sebagai sosok kawula cilik yang berani membela kebenaran. Waduh. Dadi aku ki superhero. Oh. Superhero. Heeh. Superhero apa Superman? Superhero Indomart. Lho. Super Indo kok. Superhero kok Indomart ki. Dadi aku main bakul buah-buahan. Superhero ya bangsa Superman, Batman ngono. Mah. Lho, kok moh ngapa? Moh nek nganggo cawet ning jaba kok. Ya ora apa-apa mbangane ora nganggo. Gak kowe seneng lah. Deloken Superman kae. Wong gleleng metenteng ngene iki dene ning daerah isin cawete abang ning jaba. Ora ndek sopan santun. Kok mesti abang ya? Ha ya mbok kok ya. Sing angel tek abang. Ning ra awake iso singset lho. Saiki justru wong do karo awak-awak sing ngono kae iki do wegah. Oh. Wong wedok iki saiki do seneng karo piye lelaki yang berperut besar.
ngandake sapa? Aku dhewe kok ora ngandake kowe kok. Kowe tersinggung. Oh, aku ora ngerti nek Tatin ora jarikan kok. Ngapa lho? Wah, wis gilani terus. Wah, apa? Mergane piye? Awake lemu, heeh. Nganggo baju tidur mau apa mau awan, heeh. Medun undak-undane iso obah kabeh kae mau. Apa sing berber? Daginge. Ha iya. Oh, daging. Awake obah, heeh. Gak wetenge ndledek medun. Ya wae ndledek ya medun ndledek munggah iki. Kaya wong bodong. Ha iya. Bodong iki. Ku delet Petruk iki lho ndledek medun. Oh, nah aku ora bodong iki. Mulane ora lemu-lemu. Lah, monggo nek saka mburi dirungokke nek mlaku suarane kokek kokek kokek. Kokek apa? Tak batin Tatin ki ngempit kodhok apa ya? Ora jane kok apa-apa digatek iki ngefans ra aku apa piye? Lho, nganti kamar iki tak templeki gambarmu lho, Dik. Saking ngefanku karo kowe, tenan. Tak templeki ning lawang kae. Oh. Ning matane tak ireng-ireng. Ben ngapa? Ben wegah aku ndelokke matamu galak soal. Iya. Saking ngefanku karo kowe. Gatekke sak mlakune, sak ambune, sak suarane kok ngerti kabeh ngono lho. Ha ya ngerti apal kekok kekok. Kekok takon hop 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 apa kono. Kekok. Coba sikile sing maju kuwi mundur neh. Kokek. Ngono. Dadi pancen wis disetel. Oh. Nek maju ki kokek nek mundur ki kekok. Oh. Ya den kok guyu. Coba menglali janji Kekok. Ora mlaku kok. Ah kok muni? Lah mbok ndek sapa? Ora mlaku kok muni. Kowe gagak nggembol tip. Paling ngene jenengan kuwi yang muni. Ora mungkin ya. Aku saiki ramping e. Ora nek muni jenengan. Aku mbiyen taun 2002 pancen takoni bobotku 98. Bobo. Ngapa kowe wajok keplandasmu lho, Tru? Aming waduh kagete kok tenan aku ora ngapusi 90 gedhe panek nyandang Jawa nganti rekoso kae saiki wis mulai ramping cilik. Heeh. Wis beres, enting awake. Cilike ya tetep muni kok. Nek mlaku tet Kok tetet ki? Aku nggembol tekek apa? Atene ra jodoh. Kok ora jodoh? Aku kodhok aku tekek. Ya lan karo wedok ya beda. Ora mungkin mbok engko nek bubar ade mlaku bareng ya. Terus ngapa? Men suarane ki imbang. Heeh. Oh nggih. Kekok tet. Sik aku tak njupuk sawer. Kek apa? Matur nuwun nggih, Mas. Oleh sawer. Untuk sawer meneh iku. Pancen wong lagi kepomo kok. Ya siapa lagi yang mau kasih silahkan. Ayo dodol. Ayo. Dodol apa? Kodok. Ya. Wah, dudunsalke ya. Lah, nek dikempet ora nggawa sake. Ayo. Ayo ngomong. Lah mah aku. Kok do guyu ngapa to? Ambo aku dhewe ora. Aku salah ngomong kah? Hah? Aku salah ngomong. Ora ngerti aku. Ngapa elot kok guyu bolet? Mbok ya men kok wiyaga sapa-sapa tok takoni guyu. Lah aku rek ya bertanya-tanya kenapa dia ketawa. Enggak tahu. Mana Kenapa? gua tahu, kenapa tidur? Loh. Kenapa tidak kok tidur? Tekan ngendi ya mau? Pinter. Urung ya. Pinter. Golek alasan. Na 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 na. Ngandar-andar. Ngandukor.
dijemke. Aku nunggu kowe. Pasurane. Solo. Ndadakno buntute. Ayo men ya. Cukul dhewe. Apa? Ndek sapa? Buntute. Buntute sapa? Ambo, aku sing tok loke sapa? Denko. Ayo men arang pengendang. Ndek buntut poko Denko. Dudu ana kok. Jancane kowe ning Gegayangan iki. Iki gegayangan. Nek penabuh Denko, nek sinden iki. Lah apa? Cengpek. Kembarane Prastiwi iki. Bola-bali. Ojas. Ya ben ayo. Men karang seneng kok ya. Engko bar iki dhek kon joget lho. Ya. Nek ora gelem diglundungke wae. Lho. Wong kok diglundungke iki piye ora? Mo ya. Watuk Watuk. Watuk kok omong ora. Aja watuk. Lah napa? Ora apa-apa. Apa? Apa? Ora apa-apa. Wis gak dibetutke ora. Iki dorame dhewe iki ngapa lho? Aku soalnya tahu watuk ngono itu. Paham aku. Jancane tang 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 dundang. Ya. Oke. Heeh, aja watuk. Ya oke. Jancane kowe ning ngendi? Kelakatu sajen nyupriyani.
Sugeng dalu niki warga Gesong. Kowe kira semelang apa piye nek digeret ngono? Ambruk ndono lho kowe. Lah kan diterima dengan senang hati. Oh, ya sakare. Ya nek diterima, nek dinengkeng ngene ya tiba dhewe aku ya ning. Iya. Iya. Sesuk ngene. Sesuk meneh wis saiki wis wani salaman. Sudah lho. Sesuk nek takon, "Ayo Elisa, ngaduk langsung mencolot." Kae lho, nek nggo rok kae lho ditampani. Langsung ngene iki ya, terjun bebas. Langsung aku tiba ning ngono ki nek do lunga ngene iki ra ditampani. Oh, ditampani. Yo benjot daskune. Bahaya. Benjut ndasmu ya sakarmu. Iya benjut. Nggih sowan wonten Kesongo Sedoso 11. Piye kuwi maksude piye kuwi? Kesongo ya. Kesongo apa pira? Iki desa Kesongo. Desa Kesongo. Ora hitung-hitungan. Tuntang, tak tuntang. Cendol. Ah, idene werna-werna Elisa iya. Sene ngene mriki nggih. Rame sak lapangan kebak wong kabeh ya. Ya ora mung wong ngidemet barang ya kathah. Apa kowe iso weruh demit apa piye? Lho mboten bisa merasakan hawa-hawa itu di sana ya. Di sana nanti kalau nggak kuat silakan melambai di kamera ya. Kaya uka-uka. Iya. Matur suwun Mbak Elisa. Suwan mriki. Pamundutane napa wau? Saking Bapak Muslim. Wow. Pak Muslim. Anggota BPD Desa Kesongo. Oh iya dari BPD. Nuwun lagu Podang Kuning. Oh, Podang Kuning silet ireng ya. Seleret ireng. Yo lali santai. Ora perkara santai kowe iki tak jak soalé. Kowe iki melu aku nek omonganmu elek iki aku ya melu elek. Oh iya seleret ireng aja. Gampang adalah diralat. Ralat nggih Bapak Ibu nggih Dede silet nggih. Seleret nggih. Gampang toh? Dudu apa? Beres dudu silet tapi seleret. Beres tinggal dilarat ditip ek wae rampung. Ditip ek yo. Kawit kok cangkeme kaya ngono. Dibenerke wis dibenerke. Oh, rapopo dipek wae dienggo tuku rokok. Mau liliane dijaluk to? Sing kuwi PN. Isno. Tenane. Jatahmu. Yakin? Aku dek kapan kae nggawa teke tatin masuk angin. Oh, tenane. Tapi aku mau lho nek sak lembar. Lho, ya manut isine kok. Lho, rong lembar wangune. Wis to tambah ono iki rong lho. Iki jatahku ngono to. Lho, mau ono tambahane. Nah, kuwi ditambahi sithik. Aku nek sak lembar wegah PN. Nek rong lembar ki marai do Meri lho sa. He? Iki nek marai Meri aku njukuk saka tas aku tekor. Oh, tekor ya. Mau iso wis tekor ya? Wis. Wis tekor. Ya, tak tompo. Matur simpen nuwun. Nah, Podang Kuning. Podang Kuning nggih. Wah, siap masuk. Ngangge bawang mboten? Oh, jelas ya. Oh, mantep. Jane suwe-suwe malah iso dadi MC bal-balan kuwi. Iya. Lah ya ben ra apa-apa men ngampun jenenge berkreasi dhewe bocah. Oh mbiyen tak temokke iki isih walah isinan kae no. Iya. Mentek dhek iki S1 jurusan pedalangan, S2 jurusan psikologi, S1-ne skripsine nulis tentang aku. Lah karep bendina ketemu. Iya. Manggris ning omah rame terus yo sayo ngopi ning ngopi cah loro. Kafe desa weng kaya. Ngopi-ngopi yo ayo Pak kita ke kafe. Wah ning kafe ra ngerti carane pesen ya. Bayar sike nek ning kafe ki, bayar di depan. Nah digoyak polisi. Munyuk iki malah mirang-mirang. Kowe iki tak critake asal mula bukamu malah mirang-mirangke. Iya. Nah, terus cah loro cerita-cerita. Lah kok takon nembang iki dhek suarane apik ngene wae sa. Karo anu sekolah S2 karo nggo mbayar kowe melu aku nyinden. Nyinden biyen yo ming biasa tengok ngono kuwi. Oh. Iya isih. Nek cara pemain isih cadangan ya banjelan. Heeh, banjelan. Heeh. Biyen tak bayar 75 seneng aja. Seneng banget ya. Ini buat saya, Pak. Heeh. Makasih mau tanganku diambungi kae. Heeh. Saiki bareng rada suwe wis nekor-nekori iki. Iya. Rapopo lho aku mbiyen ya berawal saka pemandu sorakmu aku senomani PWKS aku mbiyen ya. Nganggo anduk ning kono kuwi bareng seno ngono kuwi aku ya melu karo kanca-kancane ngono kuwi. Terus saiki munggah derajatku, sorry ya. Oh, berarti sing sok tak rungokke iki sapa ki maune Sina-sina kok suwe-suwe muni sono. Kowe berarti kok sono iki kirek Mbiyen
wong diralat biyen ya. Oh ya saiki wis pinter wis golek pinter ya kudu ngono ya S2 ya kudu cerdas ngono lho. Iki sing sok nyebar isu elek ya iki. Piye? Ya mau bengi saka Pati wis dinehi transit sindene do moro aku kabeh. Pak sumuk cari tempat yang dingin, Pak. Oh, iki cangkeme Elisa ya. Nanti sindene do protes kabeh. Oh iya, ya ora apa-apa. Sidane tok ayo dadak cucul duit aku. Iya, ya wis ben apa. Lah ya ngono kuwi dalang ki ya beneh ngono kuwi ya aja nek cul ora owel ngono lho. Aja owel langsung. Oke, dienggo pengrawit sinden apalah udah pe aja. Ngono lho ketone sugih ngono lho kan didongake karo pengrawite sansaya sugih ngono lho. Aja owel. Ora. Nek oweli mengko kena karma wudunen ngene. Aja owel. Nek cara wong ngene iki kaya wong ngising. Wong ngising ki ngising wae, ora goleki teleke. Ya ora. Ngono. Dadi nek kowe wis ucul duit ya ora usah diungkit-ungkit meneh, aja diungkit-ungkit meneh. Ngono lho ya, Pak ya. Paham to, Ro? Lah ngono jeneng wong ucul kok diungkit. Bocah iki lek arep ngandani kepiye ngono lho. Kok seneng golek telek ngono. Golek telek dengkulmu mlocot. Ya ngono prinsipe ya. To, nek piyai Jawa kuwi aja sok iki ning pementasan lho, Sa. Iki Pak Wakil Bupati ana, Pak Kajari ana, aja nyebut ngising. Aku kowe njebut yo ana. Kuwi kata aku iki ngajari dicilikke volumene. Tak bandung cempolamu. Aku ki ngandani kowe. Oh iya ya. Aja muni ngono kuwi. Wis pira kowe mirang-mirangke aku. Ora ning panggung, ora ning masyarakat, kowe mirang-mirangke aku terus ning aku wis tak trima ora apa-apa. Demi kowe iki ben kariere naik. Iya. Kok mirang-mirangke ning masyarakat. Lah tau mlaku-mlaku karo aku lho, Nok. Urung wancine wayangan awan wis tekan gone mlaku-mlaku, ha kok nembung wong wedok lagi nyapu. Bu. Maaf Bu, mau ngising. Lha piye? Aku langsung teratap ngono matek aku. Tak candak wonge. Ajeng wonten wingking. Sama aja, Pak. Wah ngeyel pokoknya. Sing ibuke wis mendeli aku terus maaf Bu ini orang Sulawesi. Iya. Tidak bisa bahasa Jawa yang baik. Aku pertamane malah luwih alus aku reti alusan iki bucal apa bucal. Mbok kula ajeng bucal niki ne selak kebelet banget toh. Bucal niki lho Bu. Wah, ngising ngono aku wis bingung saking bingunge golek kata sing wong kabeh ki paham ngono wae lho. Iya. Ya wis. Kayak nembang kok ndak malah cerewet wae cangkemmu tekan dinti. Iya. Nadyan wujud. Nek nembang nyuwara Jawa ora bener to. Heeh. Temong peksi. Saiki nganggo bahasamu sing tok nggo biasa bendinane. Piye maksudene? Ayo maksudene kuwi dienggo nembang kuwi ora. Nem, iki ning kene ne. Heeh. Neno. Kuwi nganggo basamu. Ngono kuwi. Ya ora iso iki wis diapalke tembang ngene. Tembangnya wis diapalke. Ayo dijajal. Agawe talinane brontone sopone. Terasa basa Jawa biasa wae wis. Alus manis tur merak ati neno wasenggon kula goleki si podang kune neno ipo bunga henga Sa, entuk saweran saka Pak Tristianto. Saweran ndandine? Ya ya ki mlebu ning bank nek saweran ki. Wah, bankmu. Saka Pak Tristianto ki mlebu ning rekeningku
2,5 juta. Weh, benane. Iki lho. Ya ndelok, aku kudu ndelok. Kuwi bukti otentik apa ora? Kodho bos. Bank Mandiri. Bank Mandiri. Kristianto. Oh, kuwi dienggo Elisa. Baca dulu Oh iya. Kagem Pak Seno 2 juta, Elisa 500.000. Wah. Aku mau 500.000 ya ora apa-apa, ikhlas aku. PN. Berarti nek kuwi bener to nek misale ikhlas karo sinden karo wiyaga engko entuk ijole bener ora? Maksudnya? Loh, mau esuk wis ujujul duit. Nek ikhlas entuk tukarane ya ora, entuk diijoli. Nah ngono kuwi, makane aja golek ising baleni meneh. Aku kaya goblok banget. Pening palanya ya. Pening. Enggak cuman rawa yang pening ya, palamu juga ya. Tekan ngendi mau ya? Baru rawe. Aja dadi kandhani ben. Rasa dadi kandhani. Wong sinden ngandhani tak ajar kamu. Ben mikir. Nyandeng bisa dadi tombo esok iki oleh Pak Kristianto diaturi iki sisan ya. Dadi rasa bladak bolak-balik. Oh iya nggih. Sekalian podang kuningnya ya. Mangga. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang miterang gonku goleki ora krasa esok nganti wengi. Eman yen nganti yo kang nyawa keluyen yang tak sawang mencoke ngepak kekencangan tainde saka ketoban serwi ngoceh dheweke ngalih becok elakne tak suwon maca ijine bodang kuning agawe pikirku komeng setireng tak sawang katon manise ibu bunga yen nganti nyanding sliramu harap bakal hatiku bagi wong liya si podang aku tuh adik kawanan orang bandutiku dan saya tak senangis esok awan ning omah besok batasan luyuran anggoleki sing tak sayang mubang miteranggonku goleki ora krasa esok maneman yen nganti yo kawan eyang tak sawang
Sedaya mawon khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya nek wis